Oh, Dek. Ya tak kandhani sik. Sampeyan niku dadi ibu rumah tangga iku sing pinter ngatur keuangan. Wis suruh bojone bayarane rok-rok asem ngepres ngene iki ya mbok pinter-pinter ngatur sampean, Dek. Dadi cek kebutuhane awake iku cek tercukupi. Ngono lho. Cuma ndak mantuk tok ae. Paham gak? Wis aku gawekno sarapan ngono. Pucuk weteng kluwen. Yo sik. Sik. Lho Mas, mangan nih Mas. Apa ae iki, Dek? Jare njaluk mangan, ya iku. Masalah, lah iki banyu putih, gelasnya masak ngene iki, Dek, irit-irit ngene, Dek. Yo ngalah tempene mek situk nyel iki aduh kadek tipis kok ngene iki, Dek. Ya Allah ya Robbi. Sampeyan gak nyambel ta, Dek? Mosok lombok mek situk ade cepilik ngene iki, babi iki jekan babi. Ora tega ta aku kate mangan kok ngene iki, Dek. Masalah. Iki sendok iki sampeyan gak sendok luwih sing cilik meneh ah. Aduh lagi wek segone mek. Ya Allah, maksudnya ya apa sih, Dek iki, Dek? Jare mang kongon hemat, kongon irit. Lah iki wis cara cerdas cek hemat dan irit iku mang lho. Kan sampean dhewe sing ngongkon aku hemat-hemat deh soalé iku mang penggawean angel. Cukup. Nah ya iki cukup sakmene wis sampean nikmati sing mesra lho. Iki wis lah iki sesuai dengan porsinya dadi beberapa sendok. Wis warak wis monggo wis aku saiki tak rono dhisik. Waduh dadi wong wedok kok ngirit ya kengiritan ngene iki. Ya apa mangane iki? Waduh